Lespetiodi, dis na Granlanti Coranti, Pristeri fu Comunicasi din Suriname. Kementerian Natuurlijke Hulpbronnen nyuwur aki Energy for All kanggo misur aki. Tujuan iki bisa tumeka kanggo bangun, kanggo nganyarake listrik. Proyek iki saiki difinansir karo Inter-American Ontwikkelings Bank. Hasil pamriksan sanjurane programa iki wis disuguhake ana dina Kamis tanggal 7 September sing wis kepungkur. Pemerintah Suriname gelem duweni fasilitas modern kanggo rereketan manungsa utawa rereket diproses lestari supaya bisa nglindungi lingkungan. Kanggo iku wis ana proses porongan dening kompleks sing isih kudu dibangun diparingi presentasi kanggo stakeholder sing duweni tanggung jawab kanggo ndadekake kotoran iki. Karo workshop Zonder Integriteit Geen Waardigheid, Kementerian Defensie wis ngeresmi ake ona tanggal 2 September miwiti karo aktivitas kesadaran kanggo integritas staf-staf njurune Kementerian Defensie di tingkat ake. Lespetiodi, dis na Granlanti Coranti, Pristeri fu Komunikasi din Suriname.